dosa nyemplung neraka ning neraka mengko diapakno ning jero kono kowe disiksa disiksa-siksane apa ae sing nyolongan ketok tangane ngincengan culek matane seneng rasan-rasan suwek cangkeme sing seneng zina di apa di ayo apa diket opone diketok ayo apa tuh balik sing nyolongan ketok tangane ngincengan culek matane sing seneng rasan-rasan suwek cangkeme sing seneng zina pikiran dhewe pikiran dhewe pacul bareng papat aja nganti ucul tegese jaga ati ben uripe mukti terus jaga ilat ben ora kualat terus jaga rasa ben ora cilaka terus jaga polah ben ora salah lah iki wabil khusus kanggo calon-calon pemimpin kene dirungokne Bang Kundet lawis enek pacul mesti enek siji tae apa sapu sambato marang Gusti Allah aja sambat marang menungso pusatno pikirane yen manegis marang Gusti Allah masalah Kundet diomongi kok pinter padahal utamu akeh kok pinter kowe iki aku kelas 6 oh kanca sekolah SD kono kelas 4 jadi aku kakak kelas belingi ra umum ra cilikane Mas Sam cilikane lho belinge piye aku mentol tak gajul ya aku belinge piye aku ki lak kakak kelas to mosok aku ki arepe diawol kok tak kapuki ditata sing ngomong hati-hati Mas Sam kok ora duwe kok kelakuan kaya ngono kuwi alah tekonono nek ra lali peh ning bojone ra gelem ngakoni ndang rene ya tak kei kasur kadang wedhus kok kasur Pak Eko diumpamane kaya menungso tak kei kasur terus dhuwure tak kei AC tak kei TV ngisor tak kei VCD angger esuk ngono tak setelno dangdut karo dipakani mangane ben luwih anu mangane ben akeh awan sithik tak setelno musik campursari enak wae ya terus sore tak setelno anu pengajian sore wedhus iki butuh pengajian lho Dik masa wedhus ndelok Anwar Said ya iya tapi iki wedhusku sing lanang enek 3 minggu gak mulih Dik lha nyapa Pak dicekel polisi lha kok iso ta tak tinggal jagung lho neng kok kandang nyetel VCD porno Dik wedhusmu wah sesuk ade golek wedhus wedok ae Bos ya piye lumpune dadi siji gaene karaoke kuwi masuk yane terus sing marah rono sapa lha wedhusmu sing mlebu ning polisi wae lho waplek pasti tapi wong wedok ki lak menurutmu wong wedok ki piye wong wedok seorang istri sing calon mlebu swarga niku nek sing lanang butuh sak wayah-wayah kudu siap rumono iki lho aku ngene lho Mas lah aku ki ndak aja kok salahne wong wedok lho lah nun sewu lho ibarate wong wedok niku sawah utawa tegalan wong lanang sing pacule arep dipacul sak wayah-wayah sawah tegal kudu siap no lah nek sawah tegal siap kuwi nek engko dipaculi gek gatak nenek banyune apa ya iso kan dibanyoni dhisik ayo lho Mas, lalah pas sawah gelek banyune. Yo golek sawah liya ta. Leh, tak tawafuk tenan. Layak kok sampe ping 2. Ini karo nunuk wi kembar wi ayu ndi? Lho, jane ngono ayu nini. Tapi nek calanang dolan sing digoleki ora ninike, Mas. Sapane? Nunuke. Dadak yo dolane nunuke ndi nunuke? Nunuke ndi? Padahal ayu nini. Kowe roh tempe, ngerti? Tempe neng jero lontong jenenge apa? Arem-arem. Tempe neng jero lontong jenenge arem-arem. Lah nek lontong neng jero tempe. Eram-eram. Lah ra iso. Tempe neng jero lontong, tempe arem-arem. Nek lontong neng jero tempe merem-merem. Ora percaya ta we? Nek ora percaya tekan omah lontongmu lebokno tempene bojomu nek pas